ngunus curiga keparengipun kula wis ora mbutuhke duta saka Pandhawa. Kula wis ora mbutuhke Ratu Ndrawati. Nuwun pamunten, sampeyan lunga napa mboten? Sampeyan sing gawe susah atine Duryudana mung perkara negara dijaluk marang panguwasaning para Pandhawa. Sampeyan ora gelem enggal lunga saka Datulaya negara ing Ngastina. Kula mentala karo kadang kula piyambak ing Ndrawati. Yai, taunana windanana menawi kula dereng nampi pangandika paduka ingkang cetha bilih negari menika dipun paringaken dhateng para Pandhawa menapa dipun kukuhi dening paduka Yai Prabu. Kula nuwun sewu, kula mboten badhe kesah menawi jengandika mboten kesah saking negari Ngastina. Kula badhe mentala dhateng jengandika nata Ngastina Prabu Sri Bathara Kresna ingkang kula anggep mungsuh wonten negari Ngastina mriki. Koko Prabu Kresna sinayang manggelung mintonaken dewi kramanira. Kang mitraning asta aneng asta. Erkatak ngunus curiga Sang Nata Prabu Duryudana. Nalika semantenipun agar-agaraken ing Raka Nalendra ing Ndrawati. Prayitna nata ing Ndrawati sigra mantram Triwikrama. Kacarita wonten paningaling nata Ngastina Prabu Duryudana. Wonten sisih kiwaning nata Ndrawati ana Janaka 1000 mentang Gandhewa. Kaya arsa ngranjap saliraning nata Ngastina Prabu Duryudana. Sisih tengening nata Ndrawati kaya ana Werkudara Mandhe Gada Rujakmala. Kaya arsa gecek meskakaning nata Ngastina Prabu Duryudana. Sumrebet kang panon dawah kalenggak dataning Ketpurwa Dasina dadya royongan. Wilujeng Paman Prabu Salya inggih. Kok mboten mlajar? Ya ini kok mlayu-mlayu. Menapa sampun jamak limanipun tata cara enggal negari Ngastina? Tata cara ingkang pundi? Tata cara menawi wonten tamu tumunten dipun tinggal lumah-lumah. Ben mapunten. Nek liyane Salya mestine ora padha ngerti, ning nek kula ngerti. Ratu pinter niku mboten kaya Ratu Ndrawati. Pintere nyulap. Wonten sisih kiwa panjenengan ana Janaka cacah 1000, nggawa gendhewa kaya areng ngranjap Ratu Ngastina. Sisih tengen panjenengan ana Werkudara cacah 1000, nggawa gada kaya areng gecek mestakaning Ratu Ngastina. Mula anak kula Ngastina tumuli ambruk semaput. Madang ramadang semaput. Mbok sampun ngaten to. Panjenengan menika Nalendra tuwae apa ya sakarepe dhewe. Wong pinter kok kaya ora kaya Nalendra Ndrawati anak kula Prabu Sri Bathara Kresna dasar wasis pinter. Kula mbiyen dek enom nggih kaya sampeyan kok nggih. Lho, menapa inggih? Inggih, pinter nyulap. Lho. Pinter nyulap. Inggih, panjenengan mboten ngertos. Kertas menika saged dados harta. Lah, malah kula dereng ngertos, mboten bakal kula wenehi aji-ajine sulapan kula. Inggih. Badhe ngrembug menapa malih? Anu kula nadeng nyuwun prisa nggih. Nyuwun prisa menapa? Bratayuda sesuk niku dadi napa mboten? Nyuwun pangapunten, kula menika sanes dewa. Mila menawi panjenengan nyuwun prisa dhateng putra ing Ndrawati, Bratayuda sesuk menika dadi menapa mboten? Kula menika mboten ngertos. Mboten ngerti? Mboten ngertos. Wah, nggih sampun. Dipun menapa-menapakno nek jeneng wong ora ngerti iki dipaksa ya tetep ora ngerti rak ngaten to. Inggih. Lah inggih, wis mboten napa-napa. Ning upama Bratayuda sesuk niku dadi upama lho. Inggih. Anak kula Kurawa mungsuh Pandhawa niku upama dadi kira-kira sing menang sapa? Sing menang sing apik
sing ala sing kalah. Monggo sing ala Kurawa tegese sing menang Pandhawa. Lah nek ngoten Bratayuda dadi lho. Weh lah kejeglong aku. Kula menika wong tuwa kok dijak rembugan menika kula mesti iso ngalang-alang. Inggih. Ratu pinter kok kaya ora kaya anakku Ndarawati. Dasare ratu pinter. Pun sewu garwane tasih 3 to. Lah inggih, wong iso kok ora apa-apa. Iso tur dasare yo sembodo niku mboten napa-napa. Inggih. Lho niku siji mawon. Boten pengen kados kula. Ah iya. Ngebabai pikiran. Lho menika nek dibojoke kaya sampeyan upama bojo kula telu niku ya muspra tanpa guna. Lho. Sebabipun lho mboten ajeng bloko nggih kula niku wis tuwa. Wong wis tuwa niku wis ajeng napa? Inggih, mboten kados sampeyan pinter, enom, tur dasare kondang. Wah, jagat niku kaya diemperi. Nyuwun pangestunipun paman. Nggih, mboten dados menapa. Namung menapa kula menika sampun nangis dereng. Tembungipun mangke. Wah, janipun ajeng kula wolak-walik. Nuwun pangapunten nggih. Menawi sesuk Bratayuda dadi kula tak titip. Lho, titip menapa? Kula titip anak-anak kula, anakipun Madrim. Nek kula sedewa inggih menika lare lolo. Wiwit melek Pro Padang Hawa sampun dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun inggih menika pun Pandu kaliyan Madrim Sedo kunduran. Lho nek kelingan kula sedewa niku ati kula keloro-loro. Inggih aman inggih. Sampeyan mboten sedih? Mboten. Ingkang sedih menika panjenengan kok sedih kok ndadak nular lho. Biasanipun kula niku nek nangis terus panjenengan mresani ingkang paman muwun menika terus panjenengan melu nangis. Kula menika awis-awis nangis. Lha nggih sampun. Benten kalih kula niku mata yuyu. Lho, tegesipun roh napa-napa niku gampang nangis. Oh, inggih. Langkung-langkung meruh upami wonten setunggiling pawesti ingkang dipun tilar guru lakinipun menika kula ternyuh. Tumunten kepengin ngayomi. Panjenengan kok werna-werna. Jagongan karo anak Prabu Ndarawati iki seneng. Inggih, paman. Inggih. Binjang kula mangsa sadèrènge Bratayuda kula tak dolan teng Ndarawati. Lah monggo, mboten menapa-menapa ning kula repot. Bola. Kados wekdal ingkang sela sadèrèngipun Bratayuda. Inggih. Badhe ningali kelangananipun anak Prabu Ndarawati. Lho, panjenengan prisa kelanganan kula lho. Lho prisa kutut. Nggih to? Kutut. Inggih. Kaliyan kuda. Lah inggih ning kudanipun sampun telas. Oh iya. Kantun kutut. Kemawon sampun mboten mungel. Ageng menapa mboten dipun pejahi kemawon. Nyatanipun kutut ora muni kok dadak diwet-wet ora. Paman, menika perkawis ingkang wigatos. Monggo. Kula aturi nerasaken nanjaken dhateng anak kula ing Ngastina inggih menika anak Prabu Duryudana. Sepisan malih kula titip anak kula Negara Sedewa nggih. Inggih paman kula tak bali teng Mandaraka terus trima ora weruh kalawan kahanan iki. Nggih sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka paman Prabu Salya inggih. Matur sembah nuwun. Padha arantena becik besok amandemo baris kang prayitna
Iso amendemo baris kang prayitna Paman Sengkuni Burisrawa wonten dawuh geger negara Ngastina bareng aku metu ning alun-alun lha kok jebul ana menungsa sing murang tata lho sinten Mas lengganamu ngger lho lengganan kula sapa gedang karang ana ing kereta anggepe iki ning negara nenek moyange apa piye ning negarane leluhure apa piye mesine kudu ngerti tata krama ing atase dadi kusiring duta kok ora ngerti tata krama tanpa mudhun saka kreta setyaki lengganamu wah ladal panjen menungsa ora tatanan oh suwe banget ra ketemu karo bungkek kek bungkek wah dadi kusir wong gedang krang ning dhuwur ora medhun oke ayo ngombe anakku Kakang Burisrawa dian suaramu iji gedhe wah ladara suwe ora ketemu karo aku kowe mrene dadi kusiring kok ora Bindrawati nek ora yo nganggo sopan ki Setyaki kowe gedang krang ning tengah-tengahing alun-alun dadi tontonane wong pirang-pirang glerang-glereng medhun nunggu marang kok ora Bindrawati medhun kowe iki ngajenono karo kakangmu medhun iya medhun iya syukur kowe kualat kowe nek arep mancat mripate ndelok sing arep dipancat arep mancat kok mripate mentelengi aku tatura garesmu ora apa-apa kowe pancen wong atos ono apa Kakang Burisrawa kandheng kowe suwe ra ketemu karo aku yo ngombe yo kowe mbiyen senengane ngombe karo aku jaman cilik-cilikane nek bar kuwi terus gelut ramene ra jamak-jamak terus ora ketemu suwe banget yo aku nggawa congyang yo oke Kakang Burisrawa apa aku wis mandeg nggone tumindak kaya ngono ora usah sok suci kowe eling ngono tembunge wong tuwa-tuwa mbiyen urip ki mung mampir ngombe aja sok mandeg engko ndak ngrekoso mula ayo ditutuk-tutuke aku wis ora ngombe Kakang Burisrawa ki ora gawe gelane wong tuwa lho ado-ado aku saka kono mlayu mrene mergo kangen karo kowe kepengin sampe jago ngomongan sing apik-apik wong ngomong ora disogok nganggo kaya ngene iki omongane ora kendel kowe ya iso buka apa sing tok singitke ning atimu aku iso buka apa sing tak singitke ning atimu kabeh los loro-lorone ora ana sing ditutup-tutupi ayo aku sih ya aku wis ora aku sih separuhku gek kowe men gayeng aku wis ora aja kaya ngono ora ketemu karo kanca kakem rawani ora ngene iki ayo gendhe kowe wis aku ora ngono lho ora gawe gelaku lho aku mrene mau nyaut iki nang warung
meng supaya iso seneng-seneng karo kowe. Ayo, aku wis ora. Ki, kowe aja gawe mangkelku lho. Ayo to, ayo. Ora, wis ora. Wah, iki janjiran kok. Tandake ndeno. Engko nek butuh kowe omong karo aku atuh kok ora seneng. Aku nang tuku kaya ngene iki. Oh, kari sithik tangene aku wong tepo-tepo. Kari seprapan minggu anget-anget to ora adem kok, ora adem kok. Gua anget-anget tok meng awake gembrobyos. Aku wis ora. Wah, kowe ora gawe mangkelku lho. Kowe aja kumo, kowe aja pamer duwe kowe dadi kusiring ratu terus nang kene kowe wong semuci suci, kaya wong resik dhewe. Kowe kelingan jaman biyen. Kowe anggere ngombe bareng karo aku terus gelut ramene ora jamak. Lah kok saiki kowe ngowah-owah ya dan. Padune kowe jire. Padune kowe wedi. Padune saiki kowe mikir yen to karo Burisrawa. Wis ora wani karo aku. Ketite kowe tak jak ngombe supaya kumrangsang pikirmu yang wis kumrangsang mengko bakal bisa gelut ning wis ora wani gelut. Senopati model piye kaya ngono iki? Senopati piye kaya ngono kuwi? Kowe wong jiring getih wedi mati mule kaya nganggo jarik pupuran mero-mero ngono. Wah! Ya! Senjaki setan. Wah, wong tua dikeprok nganggo gendul. Wah, wah. Oh, nantang perkara Breno. Sasana keplayu mungsuh Setyaki. Kurawa aja nganti digawe macak. Duta saka negara ing Wirata pengawakaning Pandhawa. Klebu kusire kudu disirnake ayo. Diranjap gegaman kepung wakul baya mangewe manjap ayo. Yo mangan. Yo. Ayo. Kanca mangan ayo. Ayo kroyok. Tolong ati kroyok ayo. Yo. Sampeyan Ratu Rai Depisin wis ditinggal karo sing duwe omah mlebu ning jero omah nututi ning jero omah. Sampeyan Ratu ditata krama apa ora? Ing atase wujuding Nalindra ning tanpa duwe unggah-ungguh, tanpa duwe tata krama. Yayi, kula namung badhe nyuwun dawuh. Perkawis negari menika dipun kekahi menapa dipun aturaken dhateng kadang kula para Pandhawa. Sedumuk bathuk senyari bumi. Bali ning Astina kula tatahi pecating nyawa muncrating nudira Gawa Prabu Ketiwasan Gawa Prabu.
Setyaki mlayu-mlayu. Ketiwasan ora bulu. Ketiwasan piye? Sekawit kula jejagi wonten ing kereta Kyai Jaladara. Nanging dumadakan wontenipun Kakang Burisrawa Bandayuda kaliyan ingkang rayipun Setyaki. Kowe perang karo Burisrawa dari kasinggihan mekaten. Ijalipun Kakang Burisrawa lampahing para sata kula kados dene alun wonten ing samudra sami beta pusaka sami ngliga gegaman. Sami nedya ngranjap jengandika Kanjeng Prabu Ndarawati kula semanggaken Setyaki. Pancen ora kena digawe becik Kurawa tumindang kala budi candolar nyoba karo Ratu Ndarawati. Ayo aku wis gedhe semene ardo ngajak piye tak ladeni. Kroyo. Bubar mawut Kurawa. Ora dalah. Sing dadi tok sumbering perkara mung negara Ngastina. Ngastina sing dadi dadaning Bratayuda tak untale negara Ngastina. Arsa den untal dening yaksa kedadosan Nata Ndarawati. Mulat Sang Hyang Pikula Narada berkencang. Rama Parasura kurang ajar. Ana dewa kok ditekak saka mburi. Iki ulun ora ngenggak karepaning Kresna aja kaya ngono, Ger. Racuta. Aja kaya ngono. Lah kita iki anggere nesu nekat. Maune semene kok dadi wah gedene ora jamak-jamak. Inggih pukulun. Kula sampun wangsul kados wingi-wingi. Ya syukur. Tegese ora ana sing bakal kena bebaya. Inggih pukulun. Wis ora iso diwiradati meneh. Pancen kudu pecah perang donya ing angka sawan ya kuwi Bratayuda. Iki kasinggihan mekaten. Wis ngono wae ya, Nggih. Kula tak kondur makayangan, inggih. Sembah kula ing ndherekaken Jengkar Paduka. Aja pisan-pisan kita bakal nguntal Ngastina. Aja kok Ngastina kita untal. Jagat iki mbok untal separuhe kelakon. Hah? Ning yen kita nguntal negara Ngastina iki engko bakal kita miradati marang keparenging para dewa, miradati kodrating jagat. Mekaten Bu Guru. Iya. Mula wis rasa bakal bisa diselaki meneh. Kamurkaning Duryudana sak kurawane kuwi ora bakal ilang lawan ora bareng karo Kang Sinandangan. Mekaten Bu Kula. Iya. Wis ngono ya, ulun kondur makayangan. Sembah kula ing ndherekaken Jengkar Paduka. Ayo sih. Kita ndang bali nang negara Wirata. Inggih ngestaken dawuh Paduka Hyang Adi Bu Kula.
Wong wis dadi cilik barang kok isih njaluk gendong. Liyer dengkulmu. Kula menika dipun gendong Koko Prabu. Mboten kraos. Lah aja kok kowe lah mbok gunung kuwi tak gendong aku ora krasa abot. Inggih elok tenan. Lah iya. Koko Prabu kok saged ageng ngoten niku. Caranipun kados pundi? Kowe iki dudu aku. Nek aku dhewe, nek kowe dhewe. Kowe aja gumun yen to ora aku iso gedhe kaya ngono kuwi aja gumun. Nggih. Obatipun hus. Iki Jaya Kawijayan ora merga diobati. Ora ngaten. Menapa kula saged ageng? Iso. Ning kowe kudu kuat nglakoni. Kuat ora? Sagah. Tenan, lahir batos. Syaratipun poso suwene 40 dina 40 bengi ngebleng ora dhahar apa-apa. Kuat, kiat. Lahir batin, lahir batos. Ora mapan ning kasatriyan Garba Ruji poso 40 dina 40 bengi mapan ning jeron guwa sing peteng guwane ditutup. Kuat ora? Kiat. Ora ketemu karo bojomu 40 dina 40 bengi piye? Kiat. Tenan. Kuat ora? Anu. Boten kenging pinanggih kalian bojone piyambak. Ora ketemu karo bojone dhewe 40 dina 40 bengi. Nek bojone rencang-rencang ora enak. Ngawur to kowe jenenge. Wong bojone dhewe ki ora entuk kok bojone kanca-kanca. Semaipun Kakang Pati Udawa aja mlekat. Semaipun Prabowo lho sapa-sapa kok arep di. Setyaki kok iki ngopo? Saking remen kula. Setyaki wonten timbalan damar mancung cinepet mriki. Jroning kedaton negara Ngastina iki mau ingkang tak goleki kejaba mung Nyai Ngawangga. Lah kok jebul ora ana. Ketikalipun kula wau mapak rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Mapak awan pun Kakang mung ngrangkul wayaning pun Kakang kaya dene wong ngaturake sembah. Bubar kuwi ora melu mlebu jroning kedaton ing Ngastina. Setyaki wonten timbalan. Iki kok kaya ana tilas roda kereta. Pundi? Iki ingkang ngarit menika sepeda. Sing gedhe iki lho. Kok tak tothok lho. Lah iki. Wah, menika kereta. Lah, iki kok kaya tilas kereta. Roda keretane Nyai Ngawangga bareng Paduka. Ayo digelak lakone ditutuhi lakune kereta negara Ngawangga. Sawi Koko Prabu kula nderekaken.